mangono sing warak soleh wis rabi bakal lewe dipangan genti we. Gak pecel tau pak, ngantam mana pak nek metune bareng enak pak. Wiki kuliah lagi semester bar, semester anyar lho, wiki lagi semester siji lho. Kulo kan manut atasan tau pak. Kulo manut atasan lah, atasannya radi tolol, kulo ngenderek tolol. Sopo sing tolol? Astagfirullah.
Alhamdulillah. Iya, cublak cublak suweng nggih ngormati Ibu Sukesi Rahayu Magister Seni. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abi Cahyo Kuntadi. Waduh. Wah, jan kaya mesra banget kita le romantis ya, Mak. Heeh, Bu Kesi lek ning panggung ini ngundang aku Abi. Ini lepas neng omah terus sepi tanggapan ya babi. Lah iya. Ya enggak lah. Enggak ya tetep Bu ya. Tetep bagaimanapun juga kula tetep menghormati panjenengan Mas Cahyo. Bener. Sebagai seorang suami dan guru laki itu, wong wedok niku wajib bekti senadyan to kaya apa kahanane awake dhewe. Nah, kuwi bener. Senadyan to kadang-kadang yen nyambut gawe tanggapan sasi sepi ya awake dhewe sepi. Aku ya tetep sayang karo sampean, Pak. Ya, betul pancen kudune kaya mengkono. Mergo apa Bu Kesi nuwun sewu? Nggih. Nuwun sewu jenenge wong omah-omah ki lambarane lak ya ora mung cinta tok ning uga kasih sayang kaya temanten kekalih iki. Ngono ta? Nggih. Mbak Krisna karo Mas Gentur kuwi ya lambarane ora mung cinta tok ning uga kasih sayang. Tur yen pancen nuwun sewu sayang karo bojo, aja pisan-pisan njur kowe merendahkan harkat derajat apa meneh mbuh ganteng lan orane ayu lan orane bojo kuwi sirian. Mula ora nate to aku ngarani sampean iki ngelek-elek sampean lak ora nate. Mesthi ning omahke yen pas sepi anak-anak do sekolah, lek ku ngundang ora Bu Kesi, ning piye? Hai ya Humairah. Mending ngono. Humairah iki artine tegese hai istriku yang putih kemerah-merahan. Ngono kuwi. Kuwi ya Humairah. Dadi mesti kudu ngono kudu dilem. Aja kok pe bojone elek terus nyeluk terus ya Hajar Aswad, aja ngono. Enggak boleh seperti itu terus ya Humairah, ngono kuwi. Ya Allah. Ngono. Tur kewajibane wong wedok mligine manten wedok Mbak Krisna. Nun sewu sampeyan iki ngibarate kaya ril sepur terus garwamu sing kakung iki kaya dene sepure. Dadi sepure iki manten lanang, rile iki manten wedok. Dadi yen sepur pengen liwat sak wayah-wayah, rile aja kenyih. Paham? Nah, ngono kuwi. Injih. Dadi yen sepure iki pamane tut, ejes. Ngono kuwi lek dijak ejes, aja kenyih. Kudu gelem. Ora nek critane real kok mbanggel ora nek critane ngono kuwi. Lho, nyuwun sewu Pak Dalang. Pripun? Lho, jenengan lagi preso to? Apa? Aku saben dina ning omah yo ngladeni sampean. Kapan lho aku pernah nolak sampean yen ngresake sak wayah-wayah? Lah iya. Pernah. Lah iya sampean kan patut minangka contoh. Sukesi adalah sosok real yang bagus. Ya. Ya iya kuduna. Ning ning kosok baline. Pripun? Kosok baline ya. Upamane kok ril ki pengen diliwati. Kok sepure ki lagi kesel? Ya. Sepure ki mesine lagi bobrok. Tidak boleh ril itu memaksa menuntut supaya sepur ki ngliwati, ora oleh. Mergo yen kok peksa kaya apa, engko sepure ra iso ejes-ejes ya. Lah, lah bapak-bapak keplok iki, seneng. Lho, kuwi agama lho Bu Kesi, agama pancen ngono kuwi.
Pancen ngono kuwi, ngono. Saiki yo aku genti arep nyuwun preso karo ibu-ibu no. Ngopo? Lah dunia itu kan penuh keadilan. Dalam rumah tangga iku yo kudu seimbang antara lahir dan batin. Iya no. Mosok sing pengen wong lanang tok yen wong wedok pengen engko piye coba? Yo, tak ibu-ibu isin ora yo ibu-ibu yo. Ora isin lho sandingmu ibu-ibu tok kabeh kuwi lho. Jenengan lek kangen nyuwun sewu, jenengan lek kangen kalih bapake nyuwun disayang ngoten niku, jenengan nggih matur nembung ngoten utawi namung batin. Halo walang aku sing lanang nyenggal-nyenggal karo sikile gantol-gantol. Alah, tibake awake dhewe ya padha wae ya, Pak. Ora padha lang cahya kun tadi ora sampean ya padha. Nggih napa mboten Bu? Nyenggal-nyenggal ngoten nggih. Nggih. Ayo, iki mula ki ngelmu agama. Ki dijawuke karo agama. Pancen ngono kuwi. Pancen ngono kuwi. Yen sing kakung kuwi ngersake sing wedok ora oleh protes. Nek lek sing wedok pengin, iki engko sing lanang pamane kesel, repot utawa lara, tidak boleh menuntut. Itu agama. Mula kabeh kudu ngerti, mligine wong wedok-wedok kuwi upamane sampean karep. Kok sing lanang, aduh Dik, sori ya Dik. Dina iki aku repot banget, awakku kesel banget. Nyontowo garwane Rasulullah. Yen pancen sing lanang ora kersa, langsung wudu bar kuwi sandangane dicepot kabeh, salin rukuh, salat tahajud, dikir sewengi utuh. Itulah wanita yang mulia. Ojo malah anggere karo sing lanang, Dik, sori aku ra iso awakku kesel. Terus sing wedok iki lambene le nyuwongot nanti kena nyantol le kethu ya aja. Lawang dimusuh bruwok, pitik dimusuh kiyak. Ojo ngono kuwi. Kuwi wong wedok tolol kuwi. Nggih, alhamdulillah. Lek kula kan sampun jenengan didik. Dadi jenengan teng griyon niku nggih sena selain jenengan niku ngejak kula tanggapan nyambut gawe teng tarub ning kula niku yen teng griya kalih Pak Dalang nggih dituturi nggih dikotbahi dicontoni. Dadi upama sak wayah-wayah ngono sampean pengen istirahat ki aku ketoke karep ning mbok tolak nggih alhamdulillah kula nggih salat sewengi utuh Bu saestu tahajud kula brukut lho tenan iki terbukti buktine nyuwun sewu kula niku rumah tangga kalih Mas Cahyo sampun alhamdulillah 15 tahun. Dadi suka duka rumah tangga niku kula nggih sampun lewati to wong 15 tahun tur ngimpun manak papat ya to kaya sapi e manak ora ter jenengan nggih kapan to mireng dalang Cahya Kuntadi senengan karo wong liya kan mboten pernah senadyan to bojo kula menika dalang kondang ijik enom tur ganteng tenan ning alhamdulillah kalih kula niku jan tresna setia tenan. Ah iya bener. Atur nuwun ya Pak. Iya padha-padha. Pokoke sing penting kuwi jangan ada rasa saling cemburu antara satu dengan yang lain. Gak. Karena cemburu itu akan membakar api rumah tangga. Gak. Terus sampean lak yo apal karo watakku, anake wis papat, omah-omah 15 taun, elek-elek Cahya Kuntadi ya anake Haji Sukron Suwondo kaya ustad kaya dalang, ya to. Termataku piye lah ya sampean ngerti kapan aku njaraki sampean yen enek tolol kebong kapan tak aku neko-neko terus aku pengen pemanis sampean reneng terus sinden tak jaraki ora nate Bu Kesi ora nate mbok aku ning kampus akeh mahasiswa sing cantik-cantik ning nadyan sampean ra ono aku ngerti oh ya Allah panjenengan tasik mirsani dumateng kula mergo saka kesetiaanku kepada seorang Sukesi aku tidak pernah kengguh dengan wanita yang lain sumpahku bojo ya mung siji siji neng kene siji neng kono siji tegese sampean tak jak rono-rono ngono lho Bu Kesi. Sito. Aku mau ning ati iki wis arep batin. Alhamdulillah ya Allah bojoku kaya ngono setiane. Bareng entek-entekane bom-bomane kok siji ning Ponorogo, siji ning Tulungagung. Kuwi ya lho tak antemi apa piye? Aja, aja. Layak, layak sampean saiki sering banget tanggapan ning Ponorogo. Ketok enek sing dilirik cah kene ya Allah. Enek yakin demi Allah pancen enek. Pengen ngerti jenenge ora? Mboten. Jenenge Durin. Pak Durin. Pak Pak Dalang kedap. Masya Allah Ren Durin. Kowe iki ditanggapne wayang larang-larang dalange ganteng sindene Bu Kesi kok. Kowe iki ado-ado kok mung turu. Aja dilokne, eh Bu Kesi. Aja dilok. Sing jenenge turu ki nikmat saka Gusti Allah. Nggih. Lho sapa ngerti dhek iki rumasane ngimpi ngeloni Luna Maya, ora ngerti lho dhewe ya. Ha iya ngono kuwi.
Ya Allah, ning kula matur nuwun sanget. Niki Pak Ndurin niku jan teman setiane para sinden, khususipun sinden-sinden Madangkara. Teng pundi mawon teng Ponorogo Pak Ndurin niku mesti nusul tur nggawake tase sinden-sinden. Mbok wabo to kopere gedhe diangkut mbok 5 to. Matur nuwun Pak Ndurin. Tur dheweke ora njaluk opah. Mboten. Ndak dek men tau tak lungi. Nyoh 50. Moh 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 moh. Nyoh 50. Iki lho saya emoh satu oh njaluk sing abangan ayo ben toh matur nuwun sik Bu Kesi ayo karo Pak Tri Haryanto sekalian Bu Aning ayo nggih matur suwun sangat dumateng keluarga besar Bapak Tri sekalian Ibu Ning ingkang saestu dalu niki bojo kula sak rombongan sampun dipun percaya nglipur warga ageng wonten ing mriki. Nggih senadyan to menika job sampun 3 taun kepengker tur tanggapane tasik murah meriah. Saestu dalu niki kula mboten ngarep-ngarep napa-napa nggih namung pasederekan ingkang lahir batin, Pak, Bu. Kula namung nderek ndedonga mugi-mugi keluarga mriki sak sampunipun ngawontenaken pahargyan tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Selamat donya akhirat keluarganipun. Matur suwun. Nah, iki Bu Kesi. Nggih. Ana Nawala saking pepunden kula Bapak Ladikun, Adi Kuncoro ingkang kepareng, nah menika paring dawuh. Mas Sahyo, kula ngripta Sekar Dandang Gula saha Sinom. Asmanipun temanten putri lan kakung. Nyuwun dipinangkani Mas saha rombongan Madangkara kasuwun ngiringi. Kuwi nggih, dadi niki sandi asma. Menawi dipun waos mandhap menika Dandang Gula niki Krishna Rahma Evelia Agustina. Yen sinome mudhun iki Gentur Setia Diar Mulia. Coba dandang gulane rumiyin nggih. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Menika dandang gula. Pelok 6 nggih. Nggih, siap. Kredyane wanita utami. No. Sesama
terakhir no nampo kamu sembah nuwun dandang kula ingkang dipun ripta dening Bapak Ladikun Adi Kuncoro sampun kaaturaken dening Ibu Sukesi. Mang bacutke yen ing tawang Bu Kesi. Ya, mengko nggen sinome genti kancane. Ya, mangga katur mempelai berdua Mbak Krisna karo Mas Gentur. Ya, mangga yen ing tawang. Kugi kula aturaken lan mujudaken salam sungkem kula dumateng para pepunden pedalangan ing wewengkon Ponorogo. Ya, Mbak Yatno, Pak Manto, Pak Sento lan ugi sanes-sanesipun mboten katalumpen ketua pepadi Ponorogo, Pak Sindu Parwoto. Oh iya, salam hormat. Nderek macul wonten laladan Kutha Riok. Ya, mangga Bu Kesi. Wilujengne sekolah ya mengko sinome digolek ning nggon meneh ya mak nggih bukaan karo nggih tutupan ya banjur saiki ngaturake bintang-bintang madangkara ya tak goleke sing menik-menik
Ya kuwi Mbak Birgita Ayu dari Kediri dan juga Mbak Winong Nawangsih dari Kota Marmer Tulungagung. Wah ya. Yo disupoti kormati bareng-bareng. Nangis sajroning atiku. Yo. Banget cah loro ya padha endele padha ayune ayo priya isih perawan kabeh statuse ayo selamat malam Mbak Birgita nggih sugeng dalu Pak Dalang ngaturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam sik Pak iklane liwat pecele teko ayo kuwi lho hebate Kyai Ponorogo jodoh tenan iki Bir. Kowe ngadeg karo Winong bareng karo metu nis go pecel. Wah, apik tenan. Ngerti Pak, lek aku karo Winong senengane mangan ae. Nah, iya. Mangono sing wareg soleh wis rabi bakal kowe dipangan genti kowe. Nyet nek, men kula kan ngadeg nyarengi metu nis go pecel to, Pak? Heeh. Nek menapa nek metune bareng enak, Pak? Kowe iki kuliah lagi semester semester anyar lho, kowe lagi semester 1 lho. Kula kan manut atasan to, Pak. Hah? Kula manut atasan, lah atasane ra ditolol, kula ngenderek tolol. Sapa sing tolol? Lah aku iki lurus kaya ril sebor lho aku iki, heh. Kok iso tuntut. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye? Aku kaya wong tuamu dhewe to, Bir, Nong, ngono to. Mula ya kewajibanku iki lak ya nuturi ngelikke karo sampeyan. Jujur wae sampeyan iki cah loro iki cantik kabeh. Ayu kabeh, nyindene ya apik kabeh. Laris kabeh, tur opor bebek cukup awake dhewek, kuliah golek ragat dhewe, kowe macak dandan apa wae ya mesti golek ragat dhewe, blonjo baju ya ngangge ragatmu dhewe, lemu golek saben bengi kaya ngene iki. Mula sampeyan iki kena tak ibaratake kaya mutiara. Yen buah-buahan kaya gedhang sing wis suluh kae, aja nganti dipangan karo codot-codot sing ora tanggung jawab. Ngono. Contone codot sing pundi, Pak? Heh? Contone codot sing pundi? Rungokno to, rungokno. Sampeyan iki lak ayu. Nggih. Tang ibaratake gedhang sing wis suluh. Suluh. Aja nganti dipangan karo codot-codot, codot-codot. Sing ora tanggung jawab, ngono to. Ha iya, ngono kuwi. Mula kudu di jaga awake piye carane tetep
sebagai seorang wanita tetap berwibawa. Jangan berikan harkat, martabat dan kehormatanmu kepada pria siapa saja sebelum janur itu melengkung. Siap adalah saya tahu di foto saya tahu Pak. Action 1 2. Wah, banyak ya Pak. Ya mau di foto ya tak ayu-ayu ini Pak. Ya bene-bene Bu, bene apa lho ya do luwe kok ya malah. Ayo kira kenapa-napa. Iki ana pamundhut cah loro. Nggih, apa Pak? Tak wacani dhisik. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau. Request tembang 1 Gubuk Asmoro, yang kedua Sesideman. Salam buat keluarga tuan rumah Bapak Tri, sehat selalu dan sukses, semoga kedua pengantin sakinah mawadah warohmah. Amin. Konco-konco saking Pekanbaru Riau. Wis pilihan sing ndi? Gubuk Asmoro apa Sesideman? Kula sampun milih kalih winong Pak Dalang. Apa? Capek gunung. Loh. Bagi kupingmu krungu apa rata iki? Lho, ente tulisane niku Pak, nomor 3 jenengan aja milih to. Kowe Pak anggap aku lamur apa piye to? Request tembang Gubuk Asmoro Sesideman. Cobi kula wacane cobi. Nya. Napa Pak? Cengkir kopi. Cengkir kopi. 1.000 Pak. 3.000 sawerane. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau, request tembang 1 Gubuk Asmoro, 2 Sesideman di Serampatne, 3 Caping Gunung. Ada saweran 200.000 buat Mbak Birgita dan Winong. Loh. Sik to aku ki mripatku apa wis panyerake tok nggih nyawang tulisan apa piye to? Wes to Pak 200.000 ne. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau. Yeah. Request tembang 1 Gubuk Asmoro, 2 Sesideman di Serampatke. Salam buat keluarga tuan rumah, kanca-kanca Pekanbaru Riau. Ora enek caping gununge, ora enek 200.000 ne. Kok tambahi dhewe. Kowe janjane sinden apa kota amal? Tambah-tambahi dhewe ora senengane. Sawas-sawas. Ketabrak iki kok. Lah, niki pangule jenengan teng mriku kok ketabrak priye lho. Priye to piye? Yo wis sik ndang kono. Wis ben, kita iki sinemane pengen bagusi cedak sinden iki. Oh. Lelek iki ae. Pripun? Lah ya ora apa-apa. Mas sing mboten apa niki lho sinten Mas asmane, Mas? Nggih. Mas maning nggih. Canggih. Sopo? Sopo asmane, Mas? Takoni, Mbak. Kowe jodoh kowe. Aku Mas are jomblo iki. Niki lho Mas bar pedhot diingi nggih. Ayo. Kalau iki, Mas. Nggih, matur nuwun kanca-kanca Laden. Wah, jan elok luar biasa.